Lah ngadepi akhir zaman kan iku. Neng kuwi surat Al-Kahfi diwaca ket ayat pertama ngasih akhir, nek ndak punya bahan dan alat itu tadi, keilmuan untuk tafakur, ya ora bakal mudeng napa sing kula aturke. Ini hanya sekelumit, maksudnya yang saya jelaskan itu tadi itu hanya sekelumit dari ringkesan simple mawon teng surat Al-Kahfi kira-kira maksudnya ngaten. Bola nek dijerokke luwih dawa meneh. Dan bahaya kadang-kadang kalau belum siap mendengarkan itu juga bisa menjadi masalah, orang nambah HP malah nambah. Nah niku. Lah niku lak nggo memahami niku nek guru maca aja meneh guru terjemahane, ayo guru kaya kisah biasa ngoten-ngoten niku kaya enggak enak. Ya wis pokoke ngono. Kisah Ashabul Kahfi ya ngono. Wonge semene turu sekian tahun, enek asune siji ngoten-ngoten niku. Nabi Musa lan Nabi Khidir ya kisahe ngono. Oh iki tentang masa lalu, iki masa kini, iki masa depan. Ah gampang kuwi. Sederhana, simpel aja nek dipikir ngaten-ngaten iki. Apa nek Rasul Qurnain nglawan Ya'juj Ma'juj ngene, malah enek sing bersih apa spekulasi Ya'juj Ma'juj iki koyo makhluk apa sing kupinge gede kaya makhluk lain. Ndak, itu manusia yang hatinya itu ndak ada peri kemanusiaannya sama sekali. Manungsa tapi wis kaya ora duwe roh, kaya ora duwe nggih. Niku. Neng tenang mawon kita niku mboten dituntut apapun kecuali sepemahaman kita selama bola-bali kula tekankan. Ada usaha meskipun sedikit demi sedikit. Usaha berjuang melawan nafsu, usaha untuk menambah ilmu, ngaji dan seterusnya. Kuwi cara sok ditakoni iki gampang wis. Ada pertanggungjawaban. Ampun Gusti, kula pun berusaha, pun ngaos kok kula. Kula pun berusaha nglawan nafsu akhirnya. Sudah berusaha ngaji kalau ini.